Dasar manis marah hati tansah tak enteni kurang cairan. Wis puri-purian lho, Mas. Tarik. Kok pajar. Wun. Wah, ya enyak. Karo sliramu ngono. Iya no, iki jatahku kok. Gong siji. Thank you.
regane ngendi wae tanpa beda lanang rambut panjang sing putri kono beki ae ae teklek kayune plandi yo isin bujangan kok kelala ono ngomongan anak lan bojo rekasane podo kan lewe